Agak. Ini variasi nih. Berarti ini tarian normal lagi. Saya rasa lu buat cepet-cepetan. Waduh, ae. Senior kok. Kok terus cepet-cepetan. Biar nanti, biar nanti. Alhamdulillah ya Allah, lambune rasa paling sedih ya Allah, tekan sore ya Allah. Lambune kepadangan. Carane didol-didol iki. Tuh. Siji langsung telung tumpuk. Ana prosotane barang. Iki prosotane lho. Iki beda guru kok. Guru. Ana sing botok gede-gedet. Apa sekolahe padu? Ana sing ajukan dhisik. Ana sing botok dhisik. Tapi
ini panas sing tipis masih kandel. Iki nek sing kandel nyopot sih terus. Mamah ngerti ya. Oh, ning kono omongane mung iki to, Pak. Ora dicelokane omah to. Sesuk larano, Pak. Omongane saru-saru lho, Pak. Eh, pesecep kok. Oh, iya. Mangane ya preya-preya ae. Pesecep. Ora ana manan dhewe ul. Ngomong ngomong sing ngomong pesecep mung sapa? Ini orang yang gue kan? Gue ya lu toh ora awakmu nak ngono kan rasane ngene to juga iya tambahi pasir. Nek sangar. Wow. Tambahi 5000 kok. Nek anu apa? Gunungan kok wes. Gunungan kok. Piro ngono? Ayo, Den. Sampe nang sapa? Wah, antol kok. Wis saling cek koyo ngono lho.